Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Solih dan Solihah. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat ya. Alhamdulillah hari ini ketemu lagi dengan Ustazah Cahya. Kita akan belajar bahasa Jawa dengan pokok bahasan Punokawan lan cirine. Punokawan ya iku tokoh pewayangan kang ngasuh para Pandhawa. Pandhawa kuwi ana Yudhistira, Werkudara, Harjuna, Nakula lan Sadewa. Punokawan kuwi saka tembung puna lan kawan. Pono tegese kenal banget utawa arif. Kawan tegese sedulur. Punokawan ateges sedulur sing raket lan arif. Punokawan cacahe ana 4: Semar, Gareng, Petruk, lan Bagong. Tokoh Punokawan sing nomor 1 ya iku Semar. Semar iku bapake Punokawan utawa Punokawan sing paling tuwa. Yen mbok sawang, rambute Semar kuwi warnane putih. Mulane Semar kuwi tokoh Punokawan sing paling tuwa. Cirine Semar yaiku awake lemu ginuk-ginuk. Jadi di antara Punokawan yang lain, Semar adalah tokoh yang paling gemuk atau paling lemu. Ciri sing nomor 2, mripate sipit utawa ciut. Ciri nomor 3, driji tengahe nuding. Silakan diperhatikan, driji tengahnya itu yang memakai cincin. Jadi driji tengahe nuding. Tokoh Punokawan nomor 2 yaiku Gareng. Gareng kuwi anake Semar sing mbarep utawa sing nomor 1. Ciri-cirine mripate kera utawa mlumpuk ana tengah. Ciri nomor 2, sikile gejik. Jadi kalau diperhatikan sikilnya atau kakinya itu berbeda. Yang satu pendek, yang satu panjang. Maka saat dia berjalan itu gejik atau tidak seimbang. Ciri nomor 3 yaitu tangane ceko. Perhatikan tangannya Gareng. Ceko itu seperti ini, jadi sedikit bengkok. Itu adalah ciri-ciri Gareng. Tokoh Punokawan nomor 3 yaiku Petruk. Petruk iku anake Semar sing nomor 2, berarti Petruk ki adine Gareng. Ciri-cirine sing nomor 1, tangane dawa. Nomor 2, irunge mancung. Nomor 3, awake gering lan dhuwur. Jadi di antara Punokawan yang lain atau keempat Punokawan itu yang paling tinggi atau paling dhuwur adalah Petruk. Terakhir ada Bagong. Bagong kuwi anake Semar sing ragil utawa sing keri dhewe. Ciri-cirine nomor 1, awake bunder. Nomor 2, lambene kandel utawa memble. Nah, perhatikan ini lambene kandel utawa memble. Dan lebar mulutnya si Bagong. Terus cirine sing nomor 3, mripate amba. Jazakumullahu khairan katsir. Itu tadi yang bisa disampaikan Ustazah Cahya. Semoga kalian bisa paham. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.